Salam budaya, salam karaharjan, kalusunan liwah kabagan warasan, rahmat sobarulah dalem, gusti ingkang maha suci, mugi tansah kajiwo, kasarino, dumateng koro kalusunan. Ingkang satu kehormatan, panjenenganipun, Bapak Haji Abdul Halim Husein, Bupati Kabupaten Ngawi. Ingkang satu kehormatan, panjenenganipun, Bapak Dr. Haji Muhammad Danum Tabimantan, anggota Komisi 7 DPR RI, Putra Asri Timur. Ingkang satu kehormatan, para saning DPRD Kabupaten Bantul, utawi ingkang kepareng amargi. Ingkang satu kehormatan, panjenenganipun Prakarso Unggo Kabudayan, Kabupaten Bantul, utawi ingkang kepareng amargi. Ugi dumateng asalipun, asalipun Prakarso Dinas Pariwisata Kabupaten Bantul, utawi ingkang kepareng amargi. Ingkang kehormatan, panjenenganipun Ketua Rapi Wilayah Daerah Istimewa Yogyakarta, sabungin tak undangan, para kadang anggota forum koordinasi pimpinan Kapolewan Kemobili, ingkang kehormat, wonten kesupen, asalipun para lurah, sekapolewan Kemobili, lan ugi ingkang hormati, sedaya para panderek upacara, para kadang panitia, para pandamen, saha pelaku seni budaya, relawan, wartawan, karyawan-karyawati, saha pamong kalurahan serta karyawan Kemobili lan sedaya para rawuh ingkang dipundhut. Para rawuh sedaya, sumangga kula panjenengan tansah ngunjukaken raos puji liwah syukur punjul rasanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun dhedher toya kalujengan kabados larasan rahmat kula barokahipun dumateng kula panjenengan sedaya satemah saged ngestreni wonten adicara upacara prosesi kirab simbur papanewon Kemobili warsa kalewu 3000. Selamat sosari sedaya saha sedaya para rawuh ingkang satu kehormatan sedaya kadang panitia saha warga masyarakat papanewon Kemobili rumaos monggo kalebak raos syukur awit ingkang menika adicara tradisi prosesi kirab simbur saged upacara kanthi langkung usai langkung lunggah saha sampun pinar sampunipun sirnanipun situasi pandemi COVID-19. Alhamdulillah adicara prosesi kirab simbur wonten ing warsa kalayu tibalipun menika saged kumampah lan sampun pikantuk alokasi anggaran khusus saking pemerintah lumantar dana keistimewaan bidang kebudayaan. Adicara menika ugi saged kumampah awit bidaning sedaya kadang panitia kasengkuyung sesarengan dening pemerintah Kabupaten Bantul Kapanewon Kemobili lan ugi pemerintah kalurahan sekapanewon Kemobili para donatur pengusaha relawan budayawan toho warga masyarakat wonten ing Kapanewon Kemobili ingkang sampun paring bantuan ingkang awujud tenaga pemikiran fasilitas dono arto saha sanes-sanesipun menika wau ngusulaken semangat panunggaling kawula Gusti golong bilik gotong royong saelek saeka kaping warga masyarakat Kapanewon Kemobili. Bapak Bupati Bantul saha para rawuh ingkang dipunhormati lumampahi gelar budaya prosesi kirab syukur ing warsa menika ambaran wontenipun penetapan badan pengelola kawasan cagar budaya Kemobili saha peneguhan poros Mataram Islam Kota Gede Kerto Pleret Kemobili sebagai satu kesatuan yang tidak terpisahkan. Lumampahi adicara prosesi kirab syukur menika wujud kepedulian keterpanggilan warga masyarakat Kemobili melu bandar bini melu bangun kopi mulat sariro dan rosowani tanggi derek terus tatunakan soho perembakakan warisan leluhur
ingkang awujud pembangunan Pesarean Agung Para Rata Matang ingkang mapan wonten wontenipun kawasan cagar budaya Imogiri menika ugi tansah lestari saha migunani tumrap sedaya warga masyarakat Imogiri lan sakliwatanipun. Purwakani Rantamani Adicara Prosesi Gerak Siwur Warsa Kalih Gubernur sampun katindakaken ziarah marak sowan agepi pasaripun swadi ingkang suruh Kanjeng Sultan Agung Prabu Hadiprakusumo ingkang sumare wonten Astana Agung Pasaréyan Para Rata Mataram Pajimatan Imogiri. Adicara menika katindakaken rika dinten Jumat Legi surya kaping 12 bulan Juli, Warsa Kalih Gubernur. Kalajengaken adicara unggul donga pirunan ingkang katindakaken rikala dinten Rebo malem Kamis Pagi kala wau dalu. Lan sasunipun inggih menika upacara tradisi prosesi kirab siwur ingkang kalajengaken lumampahing kirab Bergodo lan Sri lan Prabu Toyo Bergodo keprajuritan gunungan kereta saha ugo ramenipun boyong siwur saking lataran kapanipun Imogiri tumuju terminal Kacamatan Imogiri sesarengan Bergodo boyong siwur saking Kabupaten Jurukunci Surakarta saha Bergodo boyong siwur saking Kabupaten Purworejo Ngayogyakarta hubungin pasar tol kirab siwur Warsa Kalih Gubernur menika kirang langkung wonten jam 11 kereta jam 11 Bergodo lan kirang langkung wonten kalih Pak Bupati Sumur Rawuh ingkang kinurmatan sasampunipun adicara prosesi kirab siwur menika mangke dalu makan wonten pendopo agung kapanewon Imogiri badhe kalaksanakaken adicara kirakatan nanti gelar ringgit puro memorine ingkang kasengkuyung sedaya warga masyarakat wonten ing kapanewon Imogiri badhe ngaturaken lampahan sesaji Raja Surya ing dalam Ki Bandar Suruto saking Karangasem Kota Bogor. Sasampun wonten ing Bukit Kacung menika kula awit amanipun panitia saya itu ngaturakan sangat adini kula turun dumateng Bapak Bupati Bantul saha Bapak Wakil Bupati Bantul ingkang sampun paring fasilitasi mulai saged kegiatan prosesi kirab siwur menika dados agenda tetap kegiatan ingkang dipun kongku dening pemerintah Kabupaten Bantul dan pikantuk alokasi dana keistimewaan ugi-ugi saged pesantun wonten ing dal-dal ingkang sedaya. Ugi ngaturaken sangat agungi matur dhumateng regangipun Bapak Haji Muhammad Dalil Patiman saha sedaya para warga ingkang sampun paring kambiyantu ingkang wujud menapa kita mulai saged rumakaipun aksara prosesi kagungan. Pengaten ingkang saged ngaturaken sebisa malih kula awit namanipun sedaya kader panitia saha warga masyarakat kapanewon Imogiri aturakan sangat atur yang matur dulu soho niwon atur yang matur dulu awet sedaya kekirangan soho kalpatan sedaya lumampah tebi saking asam rumah mungkin-mungkin para penatu pengusaha relawan budayawan soho warga masyarakat wonten ing kapanewon Imogiri ingkang sampun paring bantuan ingkang awujud tenaga pemikiran fasilitas Dono Arto saha sanes-sanesipun menika wau ngusulaken semangat panunggaling kawula Gusti golong gilik gotong royong saelek saeka kaping warga masyarakat Kapanewon Imogiri. Bapak Bupati Bantul saha pamrawuh ingkang dipunhormati lumampahing gelar budaya prosesi kirab siwur ing warsa menika anggaran wontenipun penetapan badan pengelola kawasan cagar budaya Imogiri saha peneguhan poros Mataram Islam kota gede kerto peret Imogiri sebagai satu kesatuan yang tidak terpisahkan. Lumampahing adicara prosesi kirab siwur menika wujud kepedulian keterpanggilan warga masyarakat Imogiri
Melu Handarbini, Melu Hangrukopi, Mulat Sariro Hangrosowani, Anggi Derek Lestaturakan, Soho Perembakakan, Warisan Leluhur, Engkang Awujud Pembangunan, Sarean Agung Pororoto Mataram, Engkang Papan Wonten Mataram. Wontenipun kawasan cagar budaya Ekobiri menika ugi tansah lestari saha migunani tumrap sedaya warga masyarakat Ekobiri lan sakliwatanipun. Purwakani rantamaning adicara prosesi gerak siwur warsa kalih dipunatur sampun katindakaken ziarah marak sowan agepi rasanipun kemati ingkang suwun Kanjeng Sultan Agung Prabu Hadiprakusumo Ekang Sumario Matun Astoro Agung Pasaraya Pororoto Mataram Pajimatan Pemobili Adisoro Meniko Katindakan Riko Dinten Jumlah Legi Suryo Kaping Sekawan Welas Wulan Juli Warso Kalian Tiko Ibu Kajenakan Adisoro Umbul Bungo Piruna Ekang Katindakan Riko Dinten Pergobong Palet Kepes Pagi Kolobong Dan Dan satu ini pun Jem Meniko Upocor Koyo Paniwon Pulau Panjenengan Sedoyo. Dari Imogiri, Terbang Budaya Daerah Istimewa Yogyakarta menuju Terbang Budaya Dunia. Maturun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.